fadilahe thalabul ilmi atau fadilahe ngaji. Kanjeng Nabi dawuh kapan wong kuwi temandang ngaji mbuh pinter mbuh ora mbuh melek mbuh ning saka omah lan niate ngaji to lek rene kan ngantuk ngono wong teko dhewe ra njaluk ya. Niki ngendikane Kanjeng Nabi kabeh gegremet sing nang daratan sing nang lautan lan kabeh wit-witan kabeh para malaikat iki njalukke ngapura dosane wong sing temandang ngaji niku. Kula tak angen-angen nek sing njalukke ngapura kuwi ora di dosa kira-kira lak ya ketampa to nggih. Nek malaikat kuwi ora di dosa to Kang. Kewan kuwi ya ora di dosa. Nggih to mboten? Wit-witan ya ora duwe. Insyaallah niki kabeh wong kang ngerlik ngaji niate niat krana Allah tetep bali ngaji iki dosane kelong. Niki ingkang cetha nek ndelok fadilahe wong ngaji mijerek ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek wis ngerti fadilahe kaya ngono, kok kula sampean ngaji pendak seminggu pisan kok ora mangkat, iki pancen kepengin atine atos. Kalau niku kan ndak gitu. Faswatul qulub fi kasratil dzunub. Ati iki dadi atos mergo kokean ora tau dilongi kok mundhat terus. Mengko jan lek dosa iki lek golek jan teko gamping oleh. Nggih napa mboten? Awong kula sampean iki terus rapopo ngene iki wae. Ora semang wong liya karo anake ngono wae. Kuwi kok terus rapopo kanjur teko anake iki mbah apa perkarane terus wong tuane iki jengkel. Terus muni aku teko oleh dosa kok piye? Sampean karo bojone Kang. Awak arek madang wis dicepake. Men ora kebeneran lawe kok sing lanang lesu. Ngono cekek dhewe. Ha sing wedok doleke ngono kuwi lara atine apa ora? Ah sing wedok ya muni ya. Ora kok enggak ya wis. Ah iki ya teko jan dosane teko to. Sepele banget masyaallah. Sing jenenge dosa iki tekane gampang banget. Mula nek kula sampean kabeh iki ora do ngangen-angen awake dhewe, ora semangangen-angen wong liya. Awake dhewe iki diangen-angen. Niki lah kula panjenengan iki nek tekan ditimbali sowan ngersane Allah sak mangsa-mangsa kok urung duwe persiapan iso babakan tenan kok. Estu niku. Mila monggo. Kita menawi ora ketemu kaya ngapa ikhtiar kita ditelateni ledo ngaji sak derajat sak pangkat awet tiang ngaji menika nggih kula aturaken ngendikane Kanjeng Nabi sing njaluke ngapura kuwi kabeh malaikat kabeh wit-witan kabeh gegremet sing nang daratan nang lautan iki njaluke ngapura dosane. Dadi paling ora senajan kula sampean lek ngaji iki jan ora mudeng blas ning telung dosane. Paham lho mboten? Dadi tak pikir-pikir nek ora mangkat ngaji kok ya cara akhirate lho niku nek donyane mono ora rugi. Nggih mboten? Wong sampean ngaji rene ora nggawa apa-apa. Iya apa ora? Dali saka pengajian kene nggawa apa? Ora nggawa apa-apa to? Nek donyane pancen jan ora ana apa-apane wong ngaji. Ning mangke akhirate kula panjenengan ingkang badhe nampi keuntungan ingkang agung. Pancen sing jenenge ngaji, jenenge salat niku tindakan lelakon sing gawe diunduh mengko ana ing krasane niku ora semang tekan akhirat. Wong ngaji, wong ibadah niki engko anggere wis tekan kuburan, mati leboke kubur niku pun krasa.
wis iso ngrasake hasile le tumandang nang donya niki wau. Lah mila monggo kita sareng-sareng ya ditabah-tabahke muga-muga Allah maring ana pembuka dateng ati kula sampeyan kabeh bisa dadi ati sing padhang, ati sing bening, ati sing gampang dijak tumindak taat maring Allah. Iki penuwunanipun namun panjenenganipun radhiyallahu anhu paring wasiat dhateng putra santrinipun. Qala Syekh Abdul Qadir Jailani li ashabi ittabi'u wala tabtadi'u. Niki sepisan wasiate. He anak murid, niki wasiate Syekh Abdul Qadir. Kowe kabeh ke dadi menungso, dadi menungso sing nderek karo apa tindakane para wong sepuh. Artine kula sampean iku lek nyibadahi teko nirokake piwulange wong sepuh-sepuh mbiyen. Wong sanade ngerti sanad ora to Kang? Sanad ki sendeane. Munggahe guru kula sampean ki munggah tekan gurune, munggah gurune. Iki poke guru kula sampean ki tekan Kanjeng Nabi. Kula sampean ki ngibadahi kok nirokake tindak lampahe wong tuwa-tuwa. Wong sepuh mbiyen ki priye to? Ayo le salat do jamaah, kuwi termasuk tindakane Kanjeng Nabi sak sahabate. Ha iki sak bisa-bisa ditiroke. Kanjeng Nabi sak sahabate nek lebar salat ya nglakoni wiridan. Kula sampean ya sak derajat sak pangkat lebar salat do nglakoni wiridan. Kanjeng Nabi kuwi setiap saat mesti ngaji. Wong Kanjeng Nabi menika nate setunggal wekdal niku mlebet wonten masjid. Niki nang masjid ki ana 2 kelompok. Cara kene sebelah kidul kono sak kelompok, kene sak kelompok. Niki beda-beda. Sing kelompok sebelah kono kuwi kelompoke wong sing padha ngaji. Sing siji maca kitab, liyane do ngrungokake. Sing kene kelompoke wong mujahadah. Do zikir maring Allah. Kanjeng Nabi begitu mlebet prisa ana 2 kelompok niki ngendikane kelompok loro iki apik kabeh. Sing siji kelompok zikir maring Allah, nyedak maring Allah. Sing siji kelompoke wong sing ngrembug ilmu agama, ngrembug tata carane ibadah maring Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi anggenipun lenggah mboten jejer wong sing mujahadah ning malah lenggah jejer wong sing ngaji. Dadi berarti mujahadah karo ngaji ki nek didelok ganjarane gedhe ngaji. Mongko ora kudu pinter. Ha ya ana to wong sing ngaji per biyen kita sprene ora munggah-munggah. Nggih mboten. Ha iki kok Kanjeng Nabi kok le milih lenggah kok jejer wong sing ngaji. Niki nuduhake kelompok pengajian itu pancen kelompok yang paling utama menggawe Gusti Allah. Awit kelompok ngrembug ilmune Allah, sing ilmu iki mau kanggo nata tata cara neling ibadah kula menyang dhateng Gusti. Mila dipun wasiataken ittabi'u wa la tabtadi'u. Wis kowe kabeh nek kepengin slamet teko do nderek tindakane para sepuh. Wala tabtadi'u, aja semangcok melu sing model-model. Sakniki niki masyaallah. Ajaran Islam sing anyar niki werna rupa. Leres napa mboten? Nggih. Sakniki niki pun teng pundi-pundi ana sing ajarane maca Fatihah ki ora semanganggo bismillah. Ya kuwi ana. Monggo sampean arep melu ya luweh. Ya. Iki lah ya ana to. Terus ana meneh
lebar salat ki ra semang wiridan, Kanjeng Nabi ki ra tau wiridan, monggo. Arep ora wiridan wae. Niki ingkang kene-kene pancen werni rupi. Lan ziarah kubur barang ora oleh, tahlil ora oleh, maca Yasin jamaah ora oleh. Kula ora ana dalile jarene. Ya monggo. Malah kula niku wingenane nembe ditamoni tiyang sebelah kidul Nggarjo. Ya wilayah jeh melu wilayah Nggarjo. Wadul kalih kula, Mbah napa? Ngen kula niku kiyaine kok mboten patosna waras niku piye? Kok ora waras priye? Pripun wong sakniki niki lare-lare ngaji niku dibubarke niku. Sing mulang niku dispenging mboten pikantuk mulang ngaji. Dadi cacah kuwi ora do ngaji mergo kiyaine niki sing menging. Terus ping kalihipun nyanjangaken nek Kanjeng Nabi ki mbiyen diperintah karo Allah pertama ki salat ki 50 wektu. Tekan akhire disuda dadi 5 wektu. Mula nek wis salat 3 wektu ora semang do jemuahan. Dadi kiyaine niku ya ora tau jemuahan. Iki kiai waras apa ora? Lah niku termasuk model anyar niku kaya ngoten niku nek awake dhewe iki ora ngati-ati engko nek katut sengko ngono ku iso kesasar kula panjenengan. Mula wasiate Syekh Abdul Qadir kowe iki teko nderek karo sing sepuh-sepuh biyen piwulange priye kuwi do digendeleno. Ora semang melu sing model bab ya pancen bola-bali tak aturke aku kelingan gek tahun 82 zaman kampanye kulane dikenalan kok lare Semarang niku kampanye niku nyeritake model niku disingirke kok apik to model wong sing seneng model mesti dedel duel. Oh tak angen-angen pancen tenan. Dadi kula sampean ngibadahi nek melu sing model aja dedel duel kok imane iku lho. Dedel duel lah ya entek to. Kan niki kula sampean ngibadah nek melu sing model-model kok imane iki entek. Saking menika monggo. Pisan malih kula mawantu-wantu ngarep-arep dhateng panjenengan sedaya muga-muga Gusti Allah tansah paring pituduh awake dhewe kabeh iki sada netepi apa piwulange para sepuh-sepuh. Iso digawe sangu mengko sakwise kula sampean kabeh ditimbali ngadep nang ngersane Allah, muga-muga diparingi sangu sing cukup. Amin. Ya wong lunga adoh ki nek sangune ora cukup ya keloro-loro kok. Leres napa mboten? Nek ora ngandel dijajal wae wis kono. Sampeyan nang Jakarta teko sangu dit 10.000 tok ora sangu apa-apa ngono pire ki lho. Lah 10.000 ki nek nunggang bis wae sampean don ki nang Ungaran kok. Nggih mboten. Monggo saka Ungaran tekan Jakarta iki jeh. Aduh, asal Ungaran tekan Jakarta kok mlaku amudar kowe. Nggih mboten. Niki semua adoh niku nek sangune mboten cukup rekoso. Apa meneh kok lunga nang akhirat niku sing luwih adoh ora bakal bali. Nek sangune ora cukup masyaallah. Kula nek dong maca Quran niku ketanggruk nggon ayat sing apa sambat-sambate wong sing tekan kono sangune entek ora cukup niku aduh. Kula niki cok ngesap dodo. Mau nang Quran niku ana sing ngendikake Allah ngendikake. Wong tekan ngersane Allah ora ndek sangu blas. Iki nang kubur niku dereng tekan durung tekan akhirat gek nang kubur. Krana kiambake niku ora ndek sangu. Nang kubur wis disiksa karo Allah. Dipentrungi karo malaikat. Iki ambake sambat sebut nangis. Nang Quran disebut
Nek ora ngandel jajal dibuka engko diwaca. Ya. Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihah. Nangis dia. Gusti, mbok kula dibalekake teng donya. Kula niku tak melu selasan. Mbiyen urung tau melu kok. Masyaallah. Nangis-nangis matur karo Allah. Nanging apa dituruti senajan lek matur nganti nangis mboten, malah dijawab lewat malaikat. Kalla. Cara jawane ora usum. Ngerti ora usum? Ana ora usum ki ya wagu. Tegese ora usum ana wong mati kok bali nong. Ha nggih nggih. Wong pancen kae kromol kok kromol ya. Apa jenenge? Kobra siswa kae lek ngandani ya ngono kok ya. Ora ana wong mati bali nong donya. Ngono kae. Kae lanjur melek. Ana tak tamboke cider melek. Masyaallah. Dadi wong mati ki pancen ora iso bali nang donya. Masyaallah. Niki nek dirasak-rasake awake dhewe iki monggo lah. Kula niki namung bareng-bareng eling tinilingan. Sebab kula dhewe ya butuh sok nang kuburan tekan akhirate ya butuh slamet. Sampean priye? Ayo to. Ayo padha mulane kae dene butuh monggo do bareng-bareng eling tinilingan. Nggih. Niki wasiate Syekh Abdul Qadir, kula sampeyan kon padha netepi apa dawuhe para sepuh. Amal ibadah ya to nirokake ibadahe para sepuh sak derajat sak ora semangkatut sing model-model. Mengko ndak malah dedel duel. Nek dedel duel klambine ngono tuku isih akeh. Iya ora. Nek jajal nek dedel duel imane tuku nang ndi? Arek golek nang ndi? Wis mati imane dedel mboten saged. Kula panjenengan tetep kapan mati kok imane ilang aja ngarep-arep manggon nang swargane Allah. Allah ora pareng swarga iki dinggoni wong sing ora duwe iman. Nauzubillah summa nauzubillah. Muga kabeh ahli Selasan lanang wedok paringono slamet. Tekan besok paringono aja dadi kumpul dadi siji pikantuk rahmate Gusti Allah. Lantaran diparingi tetep iman. Pun niki setunggal. Nomor kaping kalih Syekh Abdul Qadir paring wasiat dateng putra muridipun, wasbiru wala tajazza'u. Kowe kabeh dadi wong urip kedo sing netepi sabar. Dicoba apa wae karo Allah padha netepono sabar. Wong jenenge coba ki lak ya werna-werna ya Pak ya. Ana sing wong urip ki dicoba lara. Lara ki ya coba to nggih. Ana lek lara ora lara ning apa ora ndi dhuwit. Wis tau? Ora ndi dhuwit ki ya coba lho. Jajal nek akeh kondangan kok ora ndi dhuwit jan rekoso tenan Dik ya Kang ya. Nggih mboten. Tapi nek dong musim kondangan, sing bentinane wae anake jadul sekolah, pendhae esuk ngetokke sangu nek dong ora ndi dhuwit ya mumet e. Nggih nggih. Apa meneh sing anake sekolah nang dhuwur-dhuwur wah ragate pirang-pirang ora ndi dhuwit ya ngresula niku termasuk coba kok ngono kuwi. Dadi coba iki werna-werna. Namung wasiatipun Syekh Abdul Qadir, nek kula panjenengan kok dicoba apa wae karo Allah kon padha netepi sabar. Dalam artian nek kula sampean dicoba ora ndi dhuwit upamane sabar. Nenuwun karo Allah, tapi nenuwune iki dibarengi karo ikhtiar. Nah ikhtiar monggo sak kersa panjenengan krana butuhe dadak. Lah ikhtiar sing ikhtiar cara lahir ya utang to.
Nggih nggih mboten. Bisane gelek kecukupan butuhe lah ya. Apa ya kelakon sampean kok butuhe dadak kok can wis diwani saban ikhtiare kok nyambut gawe. Engko lek bayaran mengko paling ora seminggu ayo. Setelah kepancal sepur niku naminipun ikhtiar. Dadi sabar ning dibarengi karo niki wasiate sapi. Wala tajazzau. Kowe nek disobohi kon sabar dibarengi karo ikhtiar, aja malah gresula. Ha wong dicoba kok mung gresula, wae ora ikhtiar. Walah masyaallah. Wong gresula ki ora ndaki apa-apa. Terus mboten. Sampeyan dicoba ora ndek duit kok gresula ae ora kelakon ana duit tipus kok langit. Malah nek wong lanang niku upamane dicoba ora ndek duit ora ndek apa-apa kok malah glendrengan wae. Iki kok nek ketemu karo wong sing ora seneng malah meleh-melehke jan teko sakarepe dhewe kok. Rasakno kowe saiki. Biyen kowe iki tak kandhani takon ngepek miem. Kowe ra gelem mentang-mentang kok mek sulimah rasakno kowe. Masyaallah. Iki oleh-oleh wong gersuwe malah mung diweleh-welehke tok. Mula Syekh Abdul Qadir lek wasiat aja kokean gersula. Gersula iku ora ngundhaki apa-apa malah ngundhaki do. Leres napa mboten? Dadi sing penting kula sampean kudu meper. Atine kula sampean muga-muga bisa kuat le meper menggak kekarepane hawa. Pancen hawa nafsu niku mboten wonten. Sing ngejak apik niku mboten wonten. Hawa nafsu niku ngejake mesti Allah. Wong kula niku tae ngangen-angen wong duwe duit ning pas-pasan kepengin arek bangun omah. Wah iki nek tak bangun omah ya urung cukup. Terus hawa nafsune niki nyurung ora semang dilekasi dhisik duwite iki dundake. Ngundake duit ki sing gelis kuwi tuku nomor. Ha iki hawa nafsu lho yu. Nggih napa mboten? Angko lak dibujuki. Kowe iki nek tuku semene engko oleh semene, nek tuku semene oleh semene mengko ora kangelan minta tunggoni. Atine niki dilalah dibujuki karo hawa nafsune iki kok leno. Ha iya ya tak pikir ya pancen tuku tenan. Duit sing persiapan arek ge bangun omah tukoke kabeh apa pengarep-arepe gede. Nek kita tukoke kabeh oleh sakmene. Mandang wis nuruti karepe nafsu ditukoke kabeh tekan mayahe bukaan ndrungoke ora metu mudar cocotmu. Akhire wah cengar-cengir gantung. Niki wong omah nuruti hawa nafsu ni mboten wonten nafsu ngajak apik mboten wonten. Mesti ngajak Allah. Niki sampun dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu kuwi ora ana sing ngejak apik. Nafsu kuwi kabeh nafsu iku ngejak Allah, ngejak sasar. Mula kula panjenengan sedaya monggo sing do bisa-bisa lek merangi hawa nafsune. Tansah nyuwun pitulungan maring Gusti Allah. Dados kula panjenengan iki anggere sregep ketemu karo kanca, karo sedulur, sregep tukar kawruh, sregep ngaji, sregep kumpul-kumpul mujahadah, insyaallah mangke hawa nafsune iki iso rada mendho, ora nemen. Nek mboten nate kumpul, mboten nate silaturahmi, mboten nate ngaji, metu kok dhewe angen-angen wae. Wah, hawa nafsune saya mempeng niku mangke. Le nggodho niki. Mongko nek wis kadung mempeng, mangke kok wis kadung manut kekarepane hawa nafsu, menungso iki kon leren angel niku nek wis kadung niku. Dibenerke pun mboten purun. Saking menika monggo Allah tansah paring paweling dhateng kula panjenengan aja nemen-nemen
lek manut kekarepane hawa nafsu. Awit nafsu ki ora ana liya ajake marang menungso namung ajak ingkang awon, ajak sing sasar. Ora ana nafsu kok ngejak apik, ngejak nang swarga niku mboten wonten. Sebab nafsu niku sopire setan. Setan ki ora ana kok sing karo menungso kok ngejak apik mboten wonten. Setan niku wis wadul karo Gusti Allah. Gusti kula nyuwun panjenengan paringi umur sak umuring donya. Fangdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula sak anak putu kula mian paringi umur sak umuring donya. Dadi setan iki tau matur karo Gusti Allah njaluk urip sak umuriping donya, sak umuring donya. Karo Gusti Allah kok diijabahi. Fa innaka minal mundzirin. Ya tak turuti setan, nek kowe sak anak putumu njaluk urip sak umuring donya, tak turuti. Mula nganti tekan sepriki lho urung tau ana kabar to setan mati. Pun ate kepileng sapa sing wis tau oleh susulan. Durung ana setan mboten pecah, lek mati nesuk dina kiamat. Mula bareng didangu karo Allah, aku kok njaluk umur sak umuring donya ki arep ngopo? Jawabipun setan, la ahtanikanna dzurriyyatah. Kula kepengin badhe ngridu nggodha anak turune Nabi Adam ajeng kula jak dadi kanca kula mapan manggon nang neraka. Sebab setan niku mboten enten sing dileboki swarga, kabeh nang neraka. Mula njaluk umur dawa iki arep nggodha anak turune Nabi Adam dijak dadi kancane nang neraka. Mula kula panjenengan monggo diwarahi nang Quran kae kon muni a'udzu billahi minas syaiton. Kula sampean kon nyuwun bau reksa maring Allah, nyuwun pangreksa maring Allah supaya kula panjenengan ki luput lepas saka pengridune setan. Muga-muga kula sampean slamet saka pengridune setan merga oleh pitulungan lan rahmate Gusti. Dadi kabeh mau nek diulak-walik angger diangen-angen mangke kula sampean nek ngaji njur ngerti manfaate. Nek ora diangen-angen ya mung teko ngaji wae. Engko kadang kena pengaruh Kang napa? Kowe ngaji nang geger kok wis pirang taun. Ya wis nek 3 tahun oleh apa kowe? Mundak apane aku karena nafsu iya ya aku tak ngaji 3 tahun kok jan mundak apa-apane. Andine kok jek terus mbok leren. Iki akhire nafsune ya iya ya leren wae wong ora mundak. Niki naminipun kula sampeyan iki anu atine niki imane niki gebujuk dening setan niki wau duduk nafsu niki wau. Nah, masyaallah dadi dangen-angen pancen wong urip ki angel. Kula kadang-kadang nek do ngangen-angen urip sing angele kaya ngeten iki cok-cok niku kula niku gersula. Gersulane ngeten ya Allah. Mbok mbiyen iki simbok aja manak metu aku. Kula niku kadang-kadang sok ngeten. Ha ning priye wong wis kadung manak arep bali nang mbokne ya wis ora iso dasar mbokne wis mati. Saiki gelem ora gelem kula menak kedah tumandang tumindak sing kira-kira karo Gusti Allah bisa diridani lan bisa diparingi slamet awit saiki nganti tekan akhirat. Semanten ugi panjenengan monggo takjak bareng-bareng ikhtiar nyuwun keselamatan awit donya nganti nek kula gadah keyakinan Pak, awake dhewe iki uripe sing uripe sapa? Leres? Kula sampean ki diuripe karo Allah, ki karo Allah dicukupi sakabehane. Rezekine, kesehatane iki dijamin karo Allah. Ngandel ora Kang. Dadi kula sampean nek ora dicukupi rezekine karo Gusti Allah, alah arep nyambut gawe kaya ngapa? Ora bakalan kok sampean ki oleh bondo. Leres mboten? Dadi kabeh iki sing nyukupi Allah. Ming karo Allah kula sampean ki disaranke. Kowe iki pangan sandang tak cukupi ning ana syarat napa ikhtiar. Rupane nyambut niku namung ikhtiar. Nyambut gawe kok ora jaminan oleh rezeki lho Kang. Pitados napa mboten?
Wong kadang-kadang nyambut gawe mentut kene pancen karo Gusti Allah, ora dijamin rezekine ya ora kasil kok. Wingenane kae sapa sing nyambut gawe Magelang dadi kuli tukang batu kae. Walah jane mangkat gasi sangu tempelan keto. Bali sore ngarep-arep sok setu bayaran lah ngono to. Ane wong karo Gusti Allah pancen ora dikersake, dilalah pas mangsane bayaran, pemboronge minggat. Masya Allah. Ana apa? Lah iya, iki jane rezeki pancen sing ngatur Gusti. Mila saking menika monggo awake dhewe sing akeh le DP karo Gusti. Pokoke anggere ngibadah niku direksa, le zikir karo Allah aja lali, istighfare diokeh-okehi, mergo kula sampean rumangsa dadi kawulane Allah sing akeh dosane, insyaallah mangke kita badhe dijamin karo Gusti Allah donyane nganti tekan akhirate. Allahumma 10 perkara sing ngrusakake menungsa donyane akhirate niku sing nomor 1 medhit. Napa? Wis tau medhit? Nomor 2 gumedhe. Gumedhe ya wis tau. Mpun nggih. Nomor 3 gawok karo amal kebagusane awake dhewe. Cara Arabe ujub. Wong lelakon apik awake dhewe kok digumuni ngomongke pamer jenengane. Nggih mboten? Nomor 4 sing ngrusake menungsa niku pamer, riya. Walah pamer iku masyaallah. Dadi kabeh ngamal kebagusan niku nek dikanteni ati pamer niku ora ana sing ditampa karo Allah. Wong pamer iku ora kudu duduhke wong akeh kok. Tak contohke upamane kula salat. Dhewean bengi. Ora ana sapa-sapa bengi nang omah salat. Ning ati kula niki mikir, ayo ya aku bengi salat dhewe upama tangga-tangga do ngerti kok mesti kabeh ngarani aku ki wong ahli. Kula ping batin ngoten niku niki kula jenengane wis pamer. Dadi salat kula sing bengi dhewean niku mbah ditampa mbah ora karo Allah wong nang jerone niku ana rasa pamer niki. Jebulane ngilangi pamer yo angel tenan, Kang. Mulane monggo ditlateni awake dhewe do ngaji sebab pamer niku dadi ngrusakake amal-amal kiambak niki. Sing nomor 5 sing ngrusakake meneh dipun dawaken wal asadu lan drengki. Drengki niku wah masyaallah. Nang dinding gonke kok kaya ana ya Kang. Mula Kanjeng Nabi menika anggenipun dawuh iyakum wal hasada fa innal asada yakulul asanat kama yakulun narul hatab. Kowe kabeh padha wedya sangka tumindak drengki. Merga tumindak drengki iku bisa ngentek-entekake ngamal kebagusan sing wis dilakoni kuwi entek kabeh kaya dene oleh geni ngentek-entekake kayu obong. Blarak garing nika nek dobong ngono kira-kira pirang menit. Ora nganti jam-jaman wis entek, mongko nek wis kobong niku njur dadi apa? Dadi awu to. Amal niku nggih ngoten niku. Kok ana drengkine ati ngamal kebagusan sing wis dilakoni pal jaman dhisik tekan telas kabeh. Dilebur kabeh karo Allah.
Mula kita menika didhawuhi karo Kanjeng Nabi ngaji. Selagine kowe iki jeh urip aja leren le padha awet niki ndandani ati saka ngilangi rasa drengki, ngilangi rasa pamer, ngilangi rasa ujub, ngilangi rasa gumedhe iki ora gampang. Leres napa mboten? Wah niki. Among ya tanggane iki wong lumpuk-lumpuke wis suwe to. Kepengin banget arep tuku Honda. Tanggane kuwi lek prihatin wah nganti nemen mandang wis diparingi bisa cukup iso tuku anyar. Atine lak ya lega. Alhamdulillah lek dipenuwun wis suwe diparingi keturutan. Anjur dijajal tunggangi. Mandang tekan nggon kono ki sithik nglancangi tanggane ki arek mangkat nang sawah. Jenengane tangga. Ayo wong nglancangi tanggane ayo mandeg. Nuwun sewu yu, kula rumiyin wong niki gek njajal ajar. Ngono kuwi semaur trewet. Wis ngerti dumane Hondane anyar. Angel notol ngoten angele masyaallah. Leres napa mboten? Ah niku ming duwe kaya ngono iki dadi rusak kabeh. Amale kobong kaya dene blarak dobong nganggo geni. Lek tahajud, lek sedekah, lek sadak bulan ilang kabeh. Lah mila monggo kula usal wangsul ngajak dateng sederek kula sedaya khususnya ahli Selatan, ayo awake dhewe ngaji aja bosen-bosen niat kanggo ndandani lelakone awake dhewe. Padha uga iku lelakone ati utawa lelakone tenaga. Insyaallah anggere kula sampean iki lek ngaji ora bosen-bosen mangke karo Gusti Allah tetep diparingi kok. Diparingi anggere ora bosen lek ngaji. Niate ngaji kanggo golek ridane Allah ginata lelakone awake. Oh niki. Saniki ngancik sing nomor 6. Perkara sing ngrusakake menungso sing nomor 6 ngendikane Imam Ghazali wasiddatul ghadabi, wong tukang nesunan. Ana ora Kang? Sing cok nesunan iki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang ya wong wedok ana sing tukang nesunan. Nggih napa nggih? Wong lanang iki ya ana tukang nesunan. Ayo ming perkarane sepele. Sing wedok kuwi jangan tahu. Rada kasinen. Wong ya ora dijarake ayu. Ya lek nguyai pertama kuwi karo anake nangis, lak njur lali. Duyai meneh. Mandang wis mangsane mateng, cepake kon dianggadeni sing lanang bali saka sawah. Kae pake nek arek dahar wis tak cepake. Oh iya. Mandang jajal diciduk buangan asin. Nah, napa cekek dhewe. Masyaallah. Asing wedok ora yo kaget. Ana apa cekek dhewe. Apane jangane ramu pakat. Asing wedok yo kangelan-kangelan nek ngladeni kok di ngono iki ya sing wedok ya lara atine to ya. Saking jengkel sing wedok ya muni. Nek ora doan bathok tinggal. Masyaallah. Iki dadi rusak. Masyaallah. Dadi rusak kabeh ngamalin iki. Mergo jengkel. Masyaallah. Mula wong lanang-lanang kita kandhani kan. Sik yo dirungokke. Kanjeng Nabi niku dipun ngendikaken Dewi Aisyah. Di Aisyah garwane Kanjeng Nabi sing terakhir
Wong Dewi Aisyah nalika dipun garwa Kanjeng Nabi niku sampun yuswa 50 tahun punjul mes swidak niku nembe garwa Dewi Aisyah niku tasih umur 7 tahun. Dewi Aisyah digarwa Kanjeng Nabi nembe umur 7 tahun. Niku Dewi Aisyah niku lha ngendika ngeten, "Ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ta'amin qattu." Aku iki dadi bojone Kanjeng Nabi pirang-pirang tahun durung tau krungu Kanjeng Nabi kok nacat dedaharan. Nek kersa mundhut ndahar. Nek ora kersa mendel. Ha saiki wong lanang-lanang ki tak jaluk ya ngono kuwi. Nek doyan ya mangan, nek ora teko meneng wae. Aja kok sing wedok disenen-seneni, yayu. Kanjeng Nabi mboten nate nyacat. Anjajal awake dhewe saiki nirokke Kanjeng Nabi. Niki jebulane pancen tak delok-delokke jenengane wong nacat panganan niku mboten pikantuk cara tatanane Gusti. Arep piye-piye wong panganan iki sing gawe ya Gusti. Awake dhewe iki mung garek mangan, nek doyan ya monggo dipangan, nek ora mbok teko meneng wae, ora semang crewet. Malah kepatrapan dosa. Paham niki? Jadi mula dirindikake Imam Ghazali, kula panjenengan sedaya niki aja cok dadi wong nesunan. Saka sithik ditata. Kula dhewe tak rasa-rasake tak. Niki awak kula lho. Kula niku biyen gek ijeh rada enom. Pancen kula nesunan. Estu tekan gadah anak pira niku ijeh tok nesunan. Wong nek dong mulang ngaji niku kula niku jaman semanten mesti nganggo pedhung kok. Nganggo teken sak menten iki. Kula mulang ngaji bocah goblok banget jengkel kok tak gebuk. Niku jaman semanten. Lare-lare santri ingkang rumiyin nggih mun tobat nek ngaji kalih kula nganggo anu paling ora disentan ora senam mesti sabet. Niku sing dadi lantarane kula niki mandang taun 93 ketimbalan nindakake ibadah haji niku kula oleh barokahe lek ibadah haji niku wangsul lek kaji niku alhamdulillah rada ora patek rong taun nesu nganti tekan seprene wekdal semanten simbok kula niku ngantos sanjang kalian anak kula ingkang barep niku bapakmu ke balik kaji kok ora tau aku ndang tau oleh nesu ya no. Kula panjen karo Gusti Allah nyuwun muga-muga iso ngreksa aja dadi wong nesunan sebab nesunan iki ngrusakke lelakone menungso donya tekan iki antawisipun. Mula monggo awake dhewe do ajar kaya ngapa jengkele ning sak bisa-bisa diempet aja nganti ditokake. Jengkel kaya ngapa ning aja nganti dilahirake. Mula Allah nang Al-Qur'an itu wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anil nas. Wong ki anggere bisa ngampet jengkel bakal oleh pengapurane Gusti Allah. Paham mboten? Ya nesu monggo ning dimpet. Aja dilahirke. Sampeyan nesu karo bojone monggo. Arek nesu-nesu ning dimpet. Lah carane ngempet. Lek nesu ki aja dilahirke upamane nesu aja terus bungak-bungok karo munamuni ampun. Diampet teko meneng wae nesu ki teko meneng upamane nesu kepethuk sumber teko. Aja nyuwara. Insyaallah wong ki anggere ngempet nesu ora ngetokke swara slamet kok. Wong wedok ya ngono. Nesu karo bojomu monggo nesu. Ning aja ngetokke swara nek jengkel kuwi.
Paling sing lanang nesu sing wedok nesu dotine nesu. Aja nyuwara wis pokoke slamet pokoke. Sing lanang nesu engko. Engko sing wedok ya paling jengkel ya, Bang. Aja nyuwara. Kuwi engko mesti anak-anak niki lek nyono apik. Sing gedhe ngandani karo adik-adine njuk do ngaleh ngopo to Mas bapak karo simbok nek dem kaya ngono kae arek perlu. Dadi apik. Wah masyaallah. Jebulane pancen yo penesunan ki ngrusake lelakon donya tekan muga-muga kanthi lantaran ngaji Gusti Allah tansah paring pitulungan lan pituduh dhateng kula sampeyan kabeh karo Allah muga-muga didadekno wong sing kuat ngampet jengkel. Bisa ngampet nesu ngampet jengkel sehingga pikantuk pengapuran saking ngersane Gusti. Yes. Sing nomor 7 perkara sing ngrusakake maneh wasarruhut ta'am. Wong senenge nek mangan kudu enak. Ana ora Kang? Ngombe nek ora kopi gitel. Kopi gitel iki apa to? Legi tur kenthel ya. Wah ini diguang niku klentu mboten pikantuk. Dadi ngepen pangan enak, ngepen ngombe enak niki ngrusake lelakon donya tekan akhirat. Kula kemutan nalika kula pamit wangsul kalian guru kula sing pondok. Guru kula lek ngendika, "Hun, dalem Yai. Ya kowe engko nek wis nang omah bapak men weling ya dos pundi. Kowe nek wis nang omah aja duwe jam mangan, aja duwe jam turu." Lan aja duwe karman mangan. Ngendikane guru kula kok ngoten. Tak pikir-pikir ora oleh duwe jam mangan, ora oleh duwe jam turu, ora oleh duwe karman mangan. Niku lek angen-angen lek nemokke dangu lho kula. Sing dikarepke aja duwe jam mangan, kuwi nek mangan iku ora mang dijami. Wong ana wong nek mangan kudu jam sakmene mangan, jam sakmene nek liyane sak ora. Niki cara guru kula mboten leres. Angko nek pas jame mangan kok nang pendayuan, urung mangan nang pendayuan. Iki mesti tomak. Mangsane mangan kok ora disukur. Dari niki siji jam mangan, jam ngombe iki aja duwe. Loro aja duwe jam turu. Dalam artian aja cok nglinake turu nang jam sakmene. Aku nek jam yaene kudu turu niki mboten pikantuk nek guru kula. Turu ki teko ya sak mangsane ngantuk teko turu. Niku nasihat guru kula ngendika ngoten. Bab engko nek wis duwe jam turu niku ya repot tenan kok niku. Nggih nggih. Nek jam 11 kudu turu, mongko nek jam 11 iki mangsane ngaji. Engko nek ngaji ya mung turu wae lendean ya merem wae. Niki mboten pikantuk. Bila saking menika kita sedaya monggo. Dahar kuwi ora kudu sing enak, ora kudu sing apik. Nek cara kula sing penting anggere halal. Leres? Leres? Ayo apik enak nek haram. Asline mari wak pitik, marang tuku ora ndek dhuwit, asline golek batang. Akhire ayo dadi ora karuan ta niku. Dadi nek cara kula penemune mangan ki ora semang kudu sing apik, ning pokoke sing halal. Insyaallah panganan niku nek halal iku ndadekake atine padhang, tumindak ibadah, awak digawe ibadah diparingi enteng. Niku nek pangane ne asal panganan ingkang halal. Nek panganan niku panganan haram, cara ngendikane Imam Abu Hurairah ngendikaken man akalal haram qasa qalbu. Sapa wong mangan haram iki mesti bakal atine dadi ati sing atos. Nggih panganane haram niku atine dadi ati atos. Lah mongko atine gelem atos ngungkuli watu atose.
Nggih napa nggih? Ati menungso nek gelem atos ngungkuli watu. Niku sing ngendika Allah. Saatos-atose watu ngendikane Allah. Wa inna minal ijarati lama yatafajjaru minhul ma. Saatos-atose watu ana watu sing kanggo njebol banyu. Tok ora metune ra saka tengah watu sing atos to nggih. Niku watu atos wae kena njebol. Wa inna minna lama yahbitu min khasyatillah. Watu senajan atos ana watu sing gelem glundung saka papan dhuwur nang papan sing cendhek. Mergo ning glundung ku wedi maring Gusti. Sampeyan wis tau weruh watu sing glundung saka papan dhuwur tekan ngisor? Nek sampean dhuwur tak udoi. Saiki jek ana nang sadurunge jembatan Gempol Kidul Muntilan kae lho. Kae nang antarane jembatan loro, tengah-tengah kene iki lak ana watu gedene padha karo kebon dekem. Kae ke maune le teko nang kono iki erupsi tahun 2010. Zaman lahar kae kuwi ana watu saka Gunung Merapi. Dekem nang tekan sepriki niku ijeh sukene. Nek ora ndang kok tilai. Ya. Niku watu saka Gunung Merapi nek kok nang kono iki mergo wedi karo Gusti. Wong niku ya di gepak-gepuki ora kena yo saiki malah dilestareke ditata apik. Niku mergo watu wedi karo Gusti. Lah menungso niku nek wis muni kaduk atine atos ngungkuli watu. Tuturi ora gelem, jak rembugan ya ora, diaru-arui ya nesu. Terus ngeten, atine menungso wis atos angel dandanane. Ora lanang ora wedok wis. Anggere atine atos angel dandanane. Niki termasuk perkara sing ngrusakake maring menungso niku mau cok ngulinakake mangan-mangan sing enak. Nomor 8 perkara sing ngrusakake maring menungso wasarrohul wika. Wong senengane mung teko kumpul-kumpul karo bojo wae. Nang sawah ya intil-intilan. Nang kuburan yo intil-intilan. Nek lunga ngaji ora tau. Wah. Iki anggere kaya ngono iki bakal rusak. Nek intil-intilan iki bayar nang sawah intil-intilan, mbok nek ngaji ke yo intil-intilan ngono. Jamaah yo intil-intilan nek sing mangkat sing wedok dhisik ya njur ngejat sing lanang yo bapakmu wis luhur. Mbok ngono. Aku lek intil-intilan kok menek dong nyambut gawe karo golek pangan. Ha niki dadi ngrusak-ngrusakake lelakone menungso temuriku niku. Sing nomor 9 menungso iki bakal rusak kapan atine niki mau hubbul mal, seneng maring bondo. Jadi kula sampean iki nek duwe bondo angsal. Golek bondo angsal. Nek seneng banget karo bondo iki mboten pikantuk. Wong iki seneng karo bondo dereng karuan sugih kok. Leres napa mboten? Walah, le seneng arep gawe omah tingkat 17 nang rencana wae. Ana wong iki karo bondo jan ora patekno kemantil-mantil ning karo Gusti Allah malah dibuka rezekine apa-apa teko tas ana ora ya. Mula ngandikane Imam Ghazali nek wong iki banget kesenengan karo bondo iki bakal rusak lelakone. Lah kula sampean mula monggo tak wehi weruh. Dadi kula sampean iki nek seneng karo bondo niku mboten pikantuk. Ning nek duwe bondo angsal golek bondo
angsal wong malah didhawuhi karo Allah kok. Fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nek kowe kabeh wis padha rampung le padha salat, kowe padha mlaku-mlaku nang bumine Allah perlu golek rezekine Gusti. Dadi nek lebar salat mangkat madul iki angsal. Ning atine aja nganti duwe kemantil-mantil seneng karo bab mangke nek angger atine kok seneng karo bondo iki biasane mengko arek mati kuwi sing dieling-eling ora kalimah la ilaha illallah ning ku sing kedikelingi mesti bandani leres napa mboten. Muga-muga kula sampeyan kabeh direksa karo Gusti atine aja nganti kemantil-mantil karo bondo. Ning sampeyan tak dongake muga-muga aja nganti do kesepen bondo. Wong nek potongane kula lho niku nek sampean mbok. Ndek dhuwit karo ora ndek dhuwit iki mesti beda kok. Terus mboten. Kula niku nek dong ndek dhuwit ngono jak ngaji makan. Jak jamaah nek dong ora ndek dhuwit jan apa-apa kono mangkat dhewe. Niki matake kula. Lah mula kula nek ndonga karo Gusti Allah ya muga-muga diparingana rezeki sing halal barokah. Dadi sampean iki ya tak anjurke lek ndedonga karo Allah muga-muga paringana rezeki sing halal barokah. Rezeki nek halal kok barokah niku gesang ibadah enteng. Enteng. Kula niku nalika isih rada nom niki tau bakul kula niku. Biyen awal-awale kula golek dhuwit nyambut gawe niku bakul sandangan. Kula kulake nang Pekalongan. Terus kula sadhe wonten griya. Wekdal semanten niku modal pertama ingkang kula ginakaken niku nek ra kleru jaman semono 75.000. Tak kula nang Pekalongan mangke wangsul niku berjalan ngantos wonten setunggal tahun niku sae. Mundak. Sareng wis rada apik. Kula niku didangu kali bapak kula. Kene tak omong iki. Priye kowe lek bakul sandangan? Alhamdulillah, Pak. Dipun paringi lancar. Sakniki nek ajeng tumbas rokok mun boten nyuwun Bapak. Oh. Iso lancar nggih. Jur kowe piye atine? Kula nggih sampun ayem seneng, Pak. Nek kowe seneng ayem, aku sing ora seneng. Bapak kula ndika. Lah kok ngoten, Pak? Lah kowe tak titeni mandang dadi bakul klambi saiki laris kowe ora tau ngaji kok. Ngoten niku. Wis ora tak dongake ngoten. Macam angel wong pancen lek ngaji bola-bali prei soalé ngurusi dagang. Bapak kula ngendika, nek kowe seneng aku sing ora seneng. Lah kok ngaten, Pak? Aku tak titeni sampe iki dagangane laris ora tau ngaji kok. Wis ora tak dongake kowe. Ning krana kula niki atine wis kadung seneng mau mlaku. Aku ora dongake luwih Pak tak jalan terus. Aku tetep mlaku terus. Alah masyaallah dongane wong tuwa ki mandi tenan, Kang. Mandang arek poso. Kula niku lek kulaan kathah. Tak gobali tekan arek bodo niku wah jan pokoke sandangan niku laris banget. Kula-kulaan kathah niku nganti tekan bodo kurang seminggu niku pun telas kok dagangan niku. Ning diutang. Mandang lebar bodo iki tak tunggu-tunggu ora ana sing nyarutan lho, Kang. Ayo aja dadi mogok ora sida. Wah, dungane wong tuwa ki mandi tenan. Kula terus leren karo bapak matur, "Pun Pak kula sakniki kapok tak mboten dodol." Terus bapak lek ngendika, tak omong ya pun iki. Wong kowe anggere lek ngaji ki diniati buruh karo Gusti Allah.
Lek ngaji ki diniati buruh karo Gusti. Lek ngibadah ki ya diniati buruh karo Gusti Allah. Kuwi engko kowe dicukupi karo Gusti Allah, wong kowe iki dadi buruhe Gusti Allah. Ane nek kaya ngono kuwi ya kowe malah ling ibadah nyatane kacau. Kula terus tak angen-angen, tak toto pikir ati karo jengkel. Sekarang nyambut gaya pakan luweh ra luweh. Wong nyambut gawe karo bapak malah seneni ora dongake. Wis tak ra nyambut gawe. Pun kula ora tau nyambut